kawruh ana sejatining urip lamun benjang teka palastra sok maning ngendi parane ibarat manuk mabur lunga saka kurungan neki aning ngendi paranyo wong nganti kalimput upama wong lunga sanja jan sinanjan ora urung bakal bali mula mulih mulanyo sayektine kalamun digagas kang jero jeneng urip iku kudu tansah bisa maspadani utawa mprayitnani marang uripe awit ora mawas sapa sinten ora mawas ndek during derajat lan pangkat jeneng urip kuwi bakal mula-mulih mulanira bali ing ajali abadi kang kasebut mati. Kalamun pesating suksma ninggal raga mau diibaratake utawa diumpamake kaya dene manuk mabur saka kurungane yen bali aja nganti kalimput utawa kaleru marang dunung papane sekawit. Kanthi mengkono becik apa wong urip ing alam donya aja padha ninggal tata kelawan budi utama. Kalamun digagas sing dawa urip iku mung sedhela. Rugi-rugi gedhe wong urip ngumbar nafsune, becik-becik sekabing tumindak ucap lan pangucap ditimbang bener lan lupute. Aja demen iri dengki nyaci maki olah nista budi candala senengi nomi tenah nganiaya marang sapadha-padha supaya ora kabyur marang hardaning angkara murka. Murih yen teka puputing yuswa utawa puputing umur antuk panuntuning kang kawasa.